Ngomah gabut, nyapa ya penak. Wah, ngejak ayang dolan tak telepon. Halo, Yang. Loh, ayang nelpon nih. Halo, Yang. Ada apa, Yang? Sampean sibuk ndak? Jalan yuk, kemana no? Ayo, Yang. Sampean punya recommended ndak? Ning ndi ono referensi jalan kemana? Aku neng omah gabut yang pengen keluar ya. Ada sih yang recommended tapi duh nyapoi. Perutku sakit yang tak ngising yo. Iya yang tak tunggu tapi suwi ndak sampean lek ngising. Iya yang sik yo yang tak pateni yang ning ngising aku yang dan ono ya. Waman ndak lek ngising. Oke. Tak tunggu lek no. Iya. Gelem tenan wong iki. Tak cek tenan. Ganteng kayak kijang barang. Ketorong ganteng. Artinya ndi kuwi? Cangkem wis wangi wis siap metu karo ayang dari nunggu wonge sik ising ini. Suwimen lho ngising Sido apa ora jane ini wis kadung macak bagus wangi sampai parfume kleru ning cangkem. Suwimen nek pirang-pirang jam lho ngising ra online. Halo Yang. Mikir loh. Halo Yang. Gimana? Yang, maaf yo. Kali ini ndak bisa Yang. Soalnya disuruh nganterin ibu. Ndak jadi. Oh. Iya, lain waktu. Ayo yo. Oh, ya wis nek no ya udah ndak apa-apa. Sampean terno ibumu ae lek no. Lek disuruh ngeterno ibumu timbang kok sampean diseneni, kok aku ya diseneni yo ndak penak karo kowe sampean. Oh. Sampean ndak marah to Yang? Yo nggak apa-apa kok. Nggak marah aku. Insya Allah sabar aku. Ya nggak apa-apa. Ya wes lekno. Assalamualaikum Yang. Waalaikumsalam Yang. Aduh macak bagus. Wes wangi. Rasido budal. Rasido dolan karo ayang. Wah. Tapi wis alesane ya wis tak maklumi. Dhek ngeterne ibuke ya wis tak maklumi.
Jajal seumpama cah wedok ngono kuwi wis kadung macak cantik terus delalah ndak sida budal, ayange ndak sida sing lanang. Ndak sida kencan wong loro. Wah, prayo kecewa ngono kuwi. Asline wong lanang yo iya, tapi wong lanang iki cenderung tidak memperlihatkan kekecewaan. Asline padha ae. Tulung nggo cah wedok pengertiane. Wes.